Surat An-Nisa itu surat yang diturunkan
di Madinah. Ayate kabeh 175 ana kang ngitung punjul 6 berarti 106. Ana maneh kang ngitung punjul 7. Niki surat An-Nisa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu eling-eling manungsa taku padha wedya sira kabeh rabbakum ing pangeran sira kabeh. Niki ditunjukkan kepada khususnya seluruh manusia dan khususnya kepada umat Nabi Muhammad. Ya ayyuhan nas eling-eling manungsa, seluruh manusia niki dikengken mengingat-ingat takwa sira kabeh utawa wedya sira kabeh rabbakum ing pangeran sira kabeh. Alladzi khalaqakum kang nitahake sinten alladzi ing sira kabeh utawa ndadekake sira kabeh min nafsin saking awak-awakan utawa saking Nabi Adam wahidatin kang siji wa khalaqa lan nitahake sinten Allah utawa ndadekake sinten Allah minha saking nafsin zaujaha ing bojone nafsin. Jadi kula panjenengan sedaya niki diciptakan kalian Allah, dititahaken kalian Allah Subhanahu wa taala saking awak-awakan yang satu inggih menika dari Nabi Adam. Terus kemudian Nabi Adam krana kiyambakan boten enten rencane teng swarga didadekaken kalian Allah seorang pasangan hidup inggih menika namine Ibu Hawa. Nah, menurut ceritane Ibu Hawa niki diambilkan dari tulang rusuknya Nabi Adam. Jadi didadosaken seorang perempuan yang dari keturunan Nabi Adam kalian Ibu Hawa akhirnya menyebar luas seluruh dunia. Nah, asline nggih setunggal. Jadi punjere manungsa ana ing donya niki nggih menika Nabi Adam. Nabi Adam kaliyan Nabi Siti Hawa. Jadi dene kok enten tiyang warna kulite benten ana memang menyebar ke wilayah negara-negara wilayah masing-masing. Maka manusia pada hakikatnya itu adalah satu. Terus kemudian enten yang berpendapat utawa enten yang mengatakan bahwa manusia itu adalah keturunan kera. Niku versi yang lain. Yakin kula panjenengan sedaya niki sebagai seorang muslim, seorang Islam, bahwa entene manusia niku yang pertama kali adalah Nabi Adam. Berarti awake dhewe niki keturunannya Nabi Adam, bukan keturunan dari manusia purba utawa kera. Jadi enten napa niku versinya yang mengemukakan Darwin, ya, seorang pakar itu, bahwa manusia itu adalah berasal dari manusia kera. Lek ningali niki mboten. Jadi tiang niku awalnya dari Nabi Adam, bukan dari siapa-siapa. Nabi Adam kemudian menikah dengan Ibu Hawa, akhirnya melahirkan anak-anaknya, putra-putranya, dan menyebar ke seluruh dunia sampai saat ini. Jadi lek enten sing berpendapat bahwa manusia itu
Bismillahirrahmanirrahim. Wa basalan beber sinten Allah min huma saking karone Adam dan Hawa rijalan ing pira-pira wong lanang. Rijalan ing pira-pira wong lanang kang akeh kasiron kang akeh wanisa lan pira-pira wong wadon. Jadi disebar sampai teng dunya. Nggih awal-awale nggih namung setunggal. Yang pertama anak Nabi Adam itu kan Habil dan Qabil. Akhirnya punya begitu lahir niku kembar dua, laki dan perempuan. Terus kemudian dikawinkan silang. Ya, nanti ada sejarahnya kenapa sampai saat sekarang ini ada pembunuhan. Ya, berarti itu diawali dari putranya Nabi Adam yang cemburu antara Qabil dan Habil. Karena Qabil adike niku dikawinaken kalian Habil. Jadi begitu lahir kalih kembar laki perempuan, kemudian adike malih lahir kembar laki perempuan. Jadi dikawin silang. Lah Qabil niku krono merasa dhek seharusnya dikawinkan dengan adike sing ayu, ndadak dikawinake kali adike sing elek, mboten trima. Akhirnya terjadilah kecemburuan, kemudian mempunyai pemikiran piye carane iso ngrebut adike sing ayu dipek bojo. Akhirnya terjadilah namanya pembunuhan. Dan itu awal terjadinya pembunuhan di muka bumi. Hanya Habil dibunuh oleh kakaknya yang bernama Qabil. Dan itu nanti enten kisah malih. Jadi awal-awal ini. Nah, begitu lahir anak, terus kemudian bertambah menyebar, enten laki-laki enten perempuan. Rijalan kathira ing pira-pira wong lanang, kathiron kang akeh wanisaan lan pira-pira wadon. Wa taqulan wedya sira kabeh Allah Gusti Allah taala ala didat tasaa kang tokan takon sira kabeh. Sira kabeh bihi ing Allah wal arhamilan wedya sira kabeh ing pira-pira sanad. Bismillahirrahmanirrahim. Eling-eling para manungsa khususé ahli Makkah. Jadi penduduk lebih khusus adalah penduduk Makkah pada saat itu. Umumnya manungsa alam dunya. Sira kabeh takwa niku wedi marang Gusti Allah. Artine takwa niku wedi marang Gusti Allah. Lek wis wedi berarti apa sing dadi perintah Gusti Allah niku dilaksanaken, dilakoni. Wong wedi kok aku tak kon ngalor misalnya. Rono wedi akhirnya dilakoni. Kok boten wedi berarti boten nglakoni, berarti boten wedi karo perintah Gusti Allah. Nah, jadi melaksanakan apa sing dadi karepe Gusti Allah, dadi perintah Gusti Allah niku adalah wujud bahwa kita adalah takut kepada Allah. Takut utawa napa niku manut karo sing diperintahaken kalih sing ndadekake manungsa. Jadi takwa niku melaksanakan perintah-perintahnya Allah, kemudian apa sing dadi larangane niku ditinggalaken. Niku namine takwa. Padha takwa marang pangeran kang nitahake sira kabeh saking wong siji, yaiku Nabi Adam. Lan nitahake garwane
yaiku ibu Hawa uga saking Nabi Adam. Lan nuli saking Adam Hawa Allah Ta'ala nitahake manungsa akeh banget lanang lan wadon. Lan padha wedya sira marang Allah kang asmane tansah sira anggo sumpah digawe sumpah lan padha anjaga sanak aja nganti pedhot iki perintah. Jadi menjaga sanak saudara, menjalin tali silaturahim supaya mboten contrah, mboten pedhot niku perintah Gusti Allah. Aja nganti pedhot sak temene Allah Ta'ala iku tansah nginjen-nginjen amale sira kabeh. Artine Gusti Allah niku Maha mengetahui apa yang kita lakukan. Innallaha satamene Gusti Allah iku kana ana sinten Allah alaikum ing atase sira kabeh iku raqiban nginjen-nginjen utawa ngreksa utawa mengetahui apa yang diperbuat oleh manusia. Iki surat An-Nisa ayat pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Wa atul yatama. Yang nomor 2, lan padha nekakno sira kabeh al yatama ing pira-pira bocah yatim. Al yatama ing pira-pira bocah yatim amwalahum ing pira-pira bondone yatim. Wala tatabaddalu lan aja padha anggetaki sira kabeh al khabisa ing perkara kang ala. Bitaibi kelawan perkara kang bagus. Wala taqulu lan aja padha mangan sira kabeh amwalahum ing pira-pira bondone bocah yatim. Ila amwalikum maring pira-pira bondo sira kabeh. Innahu satamane amwal yatama. Innahu satamane aqulu amwal yatama mangan bondone bocah yatim. Iku kana ana apa hubang dosa kabiron kang gedhe. Bismillahirrahmanirrahim. Asbabun nuzul saking ayat wa atul yatama ayat sing kedua saking surat An-Nisa niki bahwa Mujahid niku mengatakan bahwa ayat ini diturunkan berkenaan dengan kebanyakan orang yang kerap menyalahgunakan hartanya anak yatim yang berada dalam tanggungan mereka sejak zaman jahiliyah. Mereka terbiasa mengambil kambing, ini hartanya orang anak yatim, mengambil kambing yang gemuk milik anak yatim, kemudian mereka menggantinya dengan kambing yang kurus, jadi dijoli. Nah, ini akhirnya ayat ini turun. Bismillahirrahmanirrahim. Ono anak yatim duweni duit. Anak yatim biasanya kan disukani kali tiang-tiang lah ngoten niku. Jadi masuk anak yatim niki nggih gadah napa niku gadah harta. Ono anak yatim duweni duit disimpen kali pamane. Iki asbabun nuzule. Bareng yatim mau wis dewasa, duit kang disimpen pamane niku disuwun dumadaan dening si paman iku wau duwite mau ora diparingake. Nuli ayat nomor niki tumurun
sing suarane bocah-bocah yatim kang wis balik iku bondone kang kok simpen supaya diparingake lan kang bagus aja diijoli Allah. Ngene iki wau sing menurut Mujahid dadi duwe harta berupa seekor kambing tapi diijoli karo kambinge pamane yang masih kurus. Dadi sing lemu niku dijoli mboten angsal. Dadi aja diijoli Allah lan sira kabeh aja padha mangan bondone bocah yatim campur karo bondone sira kabeh. Dadi didewek-dewekne mboten angsal dicampur. Sak temene mangkono iku dosa kang gedhe. Dadi hubban kabira dosane gedhe. Nah niki ayat yang nomor 2. Jadi sebab-sebab turunnya ayat niki karena pada zaman jahiliyah niki haknya anak yatim niki mboten patek diperhatikan sehingga hartanya niku dirampas bahkan tidak diberikan haknya sebagai anak yatim. Ketika sudah dewasa bukan dikasihkan kepada anak yatim tapi malah dipakai oleh yang mengasuhnya sendiri. Khususnya niki kangge tiyang-tiyang sing duweni utawa sing duwe tanggungan anak-anak yatim. Bismillahirrahmanirrahim. Berikutipun wa in hiftum lan lamun kuwatir sira kabeh ala tuksitu ing yen to ora adil sira kabeh fil yatama ing dalem pira-pira bocah yatim fakihu mongko nikah sira kabeh ama ing wong toba kang bagus apa man lakum tumrape sira kabeh minan nisa saking pira-pira wadon masna loro-loro wasulasa telu-telu warubaa papat-papat. Fa in hiftum lan lamun kuwatir sira kabeh ala tadilu ing yen to ora adil sira kabeh fawahidatan mongko siji au mautawa wong malakat kang miliki apa aimanukum pira-pira tangan tengene sira kabeh. Dalika utawi mangkono fawahida ila akhir iku adna luwih parek ala ta'ulu ing yen to ora melempeng sira kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Wong-wong Islam ing zaman awal yen ana ngrumat yatimah, berarti anak perempuan yang yatimah namine, ing mongko kabeneran ora mahram utawa anak dulure umpamane, anak dulur umpamane iki mahram. Iku akeh-akehe nuli dikawin pisan. Nalika iku nganti kedadian anak kang duwe bojo 8 utawa 10. Bareng ayat nomor kalih niki mau turun, wong-wong mau nuli padha kuwatir. Ora bisa adil. Nuli akeh kang padha sumpek nuli Allah Ta'ala nurunake ayat kang nomor 3 iki kang surasane yen sira kabeh kuwatir ora bisa adil wadon-wadon kang sira senengi aja nganti punjul saking papat. Lamun sira kabeh kuwatir ora bisa adil nafaqah lan dilin. Jadi adil iki dalam artian
sandang pangan lan sapi nunggalane lan kebutuhan batin gilir. Kalau memang tidak adil jangan menikah. Mongko nikah siji bae. Jadi ora usah niki bagi tiang laki-laki sing pengen poligami. Jadi lek mboten adil, mboten saged ngadil iku mboten usah. Wong sitok mawon kadang mboten adil. Apa malah sampai 3 4, nah, batasane niki 4 mriki niki. Lek lebih dari niku berarti mboten sunah Rasul. Itu nafsu namanya. Jadi mboten asal. Utawa trimo ngalap cukup jareh kang sira miliki nikah 4 utawa siji, utawa ngalap cukup jariyah ingkang sejati luwih menjamin. Artine lek memang napa niku boten mampu, nggih boten usah menikah lebih dari 1, lebih baik 1 saja, yang penting bisa tercukupi semuanya. Jadi surat An-Nisa ayat kali ini. Bismillahirrahmanirrahim. Selajengipun surat An-Nisa ayat 3. Sekarang saniki ayat keempat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa atun-nisa lan yen wa atun-nisa lan menawa sira kabeh. Wa atun-nisa lan menawa sira kabeh anisa ing pira-pira wong wadon sadaqatihina ing pira-pira mas kawin nisa nihlah kelawan menehi temenan, nihlatan kelawan menehi temenanan. Fa intibna mongko lamun seneng atine sapa nisa laku maring sira kabeh ansai saking suwiji-wiji minhu kang tetep saking sedekah. Apa nafsan apane nafsan atine fakuluhu mongko mangan sira kabeh ing hanian kelawan seneng mari antur kepenak. Bismillahirrahmanirrahim. Sira kabeh yen kawin kudu maringi bojo ira kabeh mas kawin kang samestine kelawan senenge. Lamun bojo wadon lega atine mangsulake mas kawin mau, sira kabeh diparingaken mangan wangsulan mau tanpa ana alangan apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat niki asbabun nuzule menurut Abu Sholeh, ayat niki diturunkan sehubungan dengan kebiasaan orang tua utawi wali yang menggunakan dan menerima mahar dengan tanpa seizin putrinya. Kemudian Allah melarang perbuatan ini. Jadi ayat ini ketika turun karena kebiasaan orang tua sama zaman Cien, kebiasaan orang tua atau wali niku menggunakan atau memakan mahar putri ini, anaknya, dengan tanpa seizin. Niki akhirnya kemudian ayat ini turun. Bismillahirrahmanirrahim. Niki para suami niku akan memberikan mahar berupa sesuatu yang telah mereka janjikan kepada istri.
istri mereka pada waktu akad nikah yang terkenal dengan istilahnya mahar. Mahar musamma atau sejumlah mahar yang biasa diterima oleh keluarga istri yang terkenal dengan mahar misil. Karena tidak ada ketentuan mengenai jumlah itu sebelumnya, jadi mahar itu bukan saged ditentoni pinten jumlahnya, tergantung kepada napa niku seorang suami kemampuannya. Tapi kalau nenten mulai nikah karo kudune mahare sekian juta, terus mobilnya sakmene kudune sing merek iki, kemudian sawe sakmene niku berarti boten menikah. Jadi meras nanti. Lek mahar itu kan diberikan kepada seorang suami kepada seorang istri. Jadi sekemampuannya bagi orang yang menikah atau suaminya. Nah, kemudian pemberian mahar ini adalah merupakan tanda kasih sayang dan menjadi bukti adanya ikatan antara seorang laki-laki dengan seorang perempuan untuk membangun rumah tangga. Namun apabila istri rela dan ikhlas, maka dalam hal ini tidak mengapa jika suami turut memanfaatkan mahar tersebut. Biasanya mahar sing wis dikekne kalian bojone, biasanya suatu saat orang duit, akhirnya kemudian duit itu mau didamel tumbas nopo beras dan lain sebagainya, kebutuhan makan, buat nopo-nopo karena krono ikhlas. Artinya suami itu boleh memakan harta mahar tersebut. Jadi ayat ini menunjukkan bahwa mas kawin adalah disyariatkan oleh agama pada masa jahiliyah menikah tanpa mas kawin. Jadi lek zaman jahiliyah biyen boten enten istilahnya mas kawin atau mahar. Jadi ini syariat yang diajarkan oleh agama, maka orang ketika sudah dinikah atau diijabi berarti harus ada maharnya. Nah, mahar itu sebagai tanda bahwa orang yang tadinya haram ketika sudah dibayarkan maharnya maka menjadi halal. Maune ento didemek lewis enek mahare malih itu didemek alias halal, boleh diapa-apakan. Nah niki Bismillahirrahmanirrahim. Ayat selajengipun wala tu'tu sufaha amwalakum wala tu'tu lan ojo maringi sira kabeh sufaha ing pira-pira wong bodho-bodho amwalakum ing pira-pira bondo sira kabeh alati ja'alawahu kang andadekaken sinten Allah lakum maring sira kabeh kiaman ing nguasani kiaman ing nguasani warzuquhum lan menehno pangan sira kabeh hum ing anak-anak yatim fiha ing dalam amwal waksuhum lan nyandangono sira kabeh ing anak-anak yatim wa qulu lahum lan ngucap sira kabeh lahum maring anak-anak yatim kaulan kelawan pengucap ma'rufan kang bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Nalika anak-anak yatim iku wis balik nanging isih bodho. Jadi walaupun sudah balik, kadang kan balik itu ukuran yang Indonesia guys sudah umur 15 tahun atau SMP kelas 3, tapi kan durung ngerti tentang carane medamel itu dari ngerti artinya alias tapi memang sudah diajari mulai dari SD ini nggih ngertos jane. Nah niki
nalika anak-anak yatim iku wis balik nanging isih bodho utawa durung bisa nyekel duit, artinya belum bisa mencari uang, artone kang sira simpen aja sira paringake dingin, artinya nggak boleh dikasihkan terlebih dahulu, cukup ingonono lan sandangono lan kandhanono kang bagus. Jadi nggak usah uangnya yang disimpan itu atau hartanya dikasihkan semuanya, cukup kebutuhan mangane, sandangane atau kebutuhan yang lainnya itu yang dicukupi. Kemudian disanjangi kanthi ucapan sing sae, besok yen sliramu wis pinter duwe pinter golek duit, ingsun pasrahaken. Jadi ketika besok sudah dewasa, sudah mampu mencari uang sendiri atau pinterlah ngoten niki baru dipasrahaken. Jadi lek tase dereng ngertos walaupun sudah balik, ya jangan dikasihkan. Nanti lebih baik disimpan lagi, disimpan terus dikasihkan secukupnya untuk kebutuhan koyo ini makan, pangan apa sandangan lan sapinunggalan ini. Bismillahirrahmanirrahim. Niki para wali dan pelaksana wasiat atau yang disebut dengan wasi yang memelihara anak yatim agar menyerahkan harta anak yatim yang ada dalam kekuasaannya atau dalam penyimpanannya apabila anak yatim itu telah dewasa dan telah dapat menjaga hartanya. Apabila belum mampu, maka tetaplah harta tersebut dipelihara dengan sebaik-baiknya, karena harta adalah modal kehidupan. Segala keperluan anak yatim seperti pakaian, makan, dan sebagainya dapat diambil dari keuntungan harta itu apabila harta tersebut diusahakan atau diinvestasikan atau ditumbas nih, misalnya kambing, kemudian kambingnya beranak-anak, dan itu yang diambil manfaatnya. Kepada mereka hendaklah berkata lemah lembut, penuh kasih sayang, dan memperlakukannya seperti anaknya sendiri. Tapi kadang-kadang krono napa niku anak yatim niku bukan anaknya sendiri, hanya dibedakan. Nah, ini padahal perintah Gusti Allah. Terus dilalah kersane Gusti Allah kaya lek anak-anak yatim niku biasanya do senengane. Artinya ya memang kalau kalian Gusti Allah di ngotenaken. Jadi lek anake dhewe ngoten iki boten gregene, tapi biasane lek anak yatim niku gregene. Nah, makane mriku niku enten kesabaran. Oleh boten sabar bahaya. Nah, makane saking napa niku saking pentingnya terus saking gede ganjarane sampai-sampai Kanjeng Nabi dawuhaken sapa wong sing ngopeni anak yatim besok ning gene akhirat iku bareng karo aku kaya padha dene driji loro, driji tengah kali driji telunjuk, saking dekatnya, maka besok akan dimasukkan bersama Kanjeng Nabi, dimasukkan ke dalam surga. Saking napa niku saking istimewane ngopeni anak yatim. Tapi gini kadang gregetne. Lah gregetne iki kudu perlu kesabaran, perlu ketelatenan, dan harus betul-betul napa niku menganggap bahwa anak yatim itu seperti anaknya sendiri.
Bismillahirrahmanirrahim. Ayat selajengipun wabtalu lan ojo an napa niku wabtalu lan anjajalo sira kabeh al-yatama ing pira-pira anak yatim hatta idza balagha sehingga nalikane wis tumeka sapa al-yatama anikah ing nikah. Fa in anastu mongko lamun wis swara sira kabeh minhum saking yatama rusdan ing pinter fatfa'u mongko masrahake sira kabeh ilaihim maring yatama amwalahum ing pira-pira bondone yatama. Wala taqululan aja padha mangan sira kabeh ha ing amwal israfan alih leluwian utawa berlebihan wa bidaron lan enggal-enggal an baru krana wedi yen to enggal gedhe sapa yatama waman sing sapa wonge kana ana sapa man iku honian sugih falyastafir mongko ngreksa sira sapa man waman lan sing sapa wonge kana kang ana sapa man iku fakiron wong fakir falyakul mongko mangan sapa man bil ma'rufi kelawan bagus. Faida dafatu mongko nalikane masrahake sira kabeh ilaihim maring anak yatim amwalahum ing pira-pira bondone yatim fa ashidu mongko neksenono sira kabeh alaihim ing atase anak-anak yatim wa kafalan cukup banget bilahi sinten bilahi Allah hasiban apa hasiban dat kang ngreksa hasiban dat kang ngreksa. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat selajengipun wabtalul yatama dan ujilah anak-anak yatim itu sampai mereka cukup umur untuk menikah. Kemudian jika menurut pendapat mereka telah cerdas atau pandai memelihara harta, maka serahkanlah kepada mereka hartanya. Dan janganlah kamu memakannya harta anak yatim melebihi batas kepatutan, dan janganlah kamu tergesa-gesa menyerahkannya sebelum mereka dewasa. Barang siapa di antara pemelihara itu mampu, maka hendaklah dia menahan diri dari memakan harta anak yatim itu, dan barang siapa yang miskin maka bolehlah dia makan harta itu menurut cara yang patut, berarti ya sekedar mawon. Kemudian apabila kamu menyerahkan harta itu kepada mereka, maka hendaklah kamu adakan saksi-saksi dan cukuplah Allah sebagai pengawas. Kalau memang terpaksa menggunakan hartanya anak yatim, berarti lek saged kudu ada saksinya. Misalnya hartanya anak yatim pengen ditumbasne sepeda motor, tapi kudu enten saksine. Iki terus kemudian diatasnamakan anak yatim karena memang kebutuhan. Jadi harus ada saksi dan kemudian diatasnamakan anak yatim tersebut. Sebelum harta diserahkan kepada anak yatim, apabila mereka telah balik dan mampu dalam menggunakan harta, maka terlebih dahulu kepada mereka diberikan ujian, apakah benar-benar dia telah dapat memelihara dan menggunakan hartanya dengan baik atau tidak. Nah, sebagaimana dipahami oleh madhabnya Imam Syafi'i, madhabnya Imam Hanafi mewajibkan wali menyerahkan harta pada umur dewasa dengan secara
dengan syarat cerdas. Oh, berarti diuji. Mampu dan pada umur 25 tahun walaupun dalam keadaan tidak cerdas. Janganlah para wali ikut mengambil atau memakan harta anak yatim secara berlebihan. Apabila wali termasuk orang yang mampu, hendaklah ia menahan diri agar tidak ikut memakan harta anak yatim tersebut. Tetapi apabila wali memang orang yang dalam keadaan kekurangan, maka boleh ia ikut memakannya secara baik dan tidak melampaui batas. Apabila masa penyerahannya di atas telah tiba, misalnya wis dewasa terus yo wis pinter, lah ini wis wayahe duwe iki utawa hartane iki diserahne kepada anak yatim, maka hendaklah penyerahan itu dilakukan di hadapan dua orang saksi untuk menghindarkan adanya perselisihan di kemudian hari. Harus ada dua orang saksi yang menyaksikan, atau yang lebih baik ada hitam di atas putih, ada perjanjian. Allah selalu menyaksikan dan mengawasi apa yang dikerjakan oleh manusia. Tidak ada hal yang tersembunyi baginya, baik di bumi maupun di langit. Ini Gusti Allah Maha mengetahui. Jadi ini pun diterangkan begini Al-Quran surat ini terkait kalian mengurus anak-anak yatim atau perwalian yang menjadi tanggungan atau yang mempunyai tanggungan mengurus anak-anak yatim. Bismillahirrahmanirrahim. Lirijali ayat selajengipun. Lirijali iku keduwene pira-pira wong lanang nasibun utawi bagian mimma saking barang taroka kang ninggal ing ma. Sopal walidani wong tuwa loro wal aqrabuna lan pira-pira kerabat walinisa ilang iku keduwene pira-pira wong wadon nasibun utawi bagian mimma saking barang taroka kang ninggal ing ma sapa al walidani wong tuwa loro wal aqrabuna lan pira-pira kerabat mimma saking barang pola kang sithik apa ma minhu saking mal au kathura utawa akeh apa ma nasiban ing dadi bagian mafrudun kang den pesti. Bismillahirrahmanirrahim. Sira kabeh supaya anjajal iki nalikane kerabat ana kerabat kang ora bisa maris utawa bocah-bocah yatim utawa wong-wong miskin padha melu hadir ana ing pembagian warisan. Wong kang kasebut mau paringana setitik sadurunge dibagi utawa minangka persen. Dene yen waris isih cilik-cilik wong-wong telung golongan kasebut mau kandhanono kang bagus. Sira kabeh ora oleh persen jalaran kang ngehaki isih cilik-cilik. Ini seperti itu. Maksudnya pembagiannya seperti niku wau. Bismillahirrahmanirrahim. Apabila anak yatim mendapat peninggalan harta dari kedua orang tuanya atau kerabatnya yang lain, mereka sama mempunyai hak dan bagian. Masing-masing mereka akan mendapatkan bagian yang telah ditentukan oleh Allah. Tak seorang pun dapat mengambil atau mengurangi hak mereka. Niki ayat 7. Lirijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun. Bagi laki-laki ada hak bagian dari harta peninggalan kedua orang tua
banyak menurut bagian yang telah ditetapkan. Niki arti saking ayat 7 dari surat An-Nisa. Niki ingkang saged kula aturaken mugi-mugi pengaosan sonten menika saged bermanfaat lan mugi-mugi kula panjenengan sedaya pinaringan istiqomah amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Makaten Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.